Bacuke gawe geger ana gedhe. Apa kowe ora mengu? Ha, sawangen dene. Akeh kanca wis padha salam tunjang. Bindo babatan pati. Saiki kan pensinan. Ayo. Manut aku. Omong mati papan kene. Sesantiku aku ngrugopi barang ajine-jine ana kraton gedhe. Ayo saka kowe. Nggih. Iki oleh sing bakal mati. Wong gedhe. Ojo mungkin popang cap. Nangke kowe apa? Sing bakal mati ae. Dino aku bakal ngutaramu kowe mati dari kawan kowe. Jawa. Bebas no. Gene, sepenting ana macane timbang kowe. Ana apa? Alah, rut. Alah. Pikir sing apik, upama ula, kok. Upama macan. Greng. Weh, apa? Ya mang. Alah. Aku metu ula kok. Lho, aku asa pegelen nek, Cah. Pegelen apa? Wong kowe nangis. Sebab nangis ora umum, Mas. Apa ora umum? Macane 5 Cici. 5 nyok. Ulo siji, macan siji. Ulo siji, macan 5. Di. Tambah sakit ya. Ajak bangkrut iki. Aku maku ado malah. Mah. Sing apik macan. Iki mah. Ora butuh. Kirim lah. Gade. Iya. Sini mau kaya ada sini. Hei, nyok macan iki bento kabeh iku. Ngene lho, uloe nek kok engko ndase langsung teko. Goblok iku. Macan, ulo kok ndase teko ngene. Mercon muni dor, lek ditutup. Goblok iku. Baleni. Teko uloe.
Kok. Teko. Kok. Teko kecek. Langsung kabeh judur-juduran ya Allah Gusti. Ya kuwe barang iku. Kabeh mau teko ngene lho. Mercon muni dot, kelar ketutup. Udah, dia teko ngene, mercon muni dot, kelar ketutup. Roh, goblok lho. Iki aku wis pegelan. Kok. Jadi, mulai teko dek. Mulai teko. Pegel aku. Halah, wah saya bergoni. Goblok lho. Aku sudah di macan. Macan dia. Yo. Bingung. Yo. Oke, baik. Ini lo yo jadi macan lo. Lo jadi macan lo. Siapa? Siap jadi macan nih. Rapi piye kok. Jare dadi macan. Di macan nih. Oh, wis macane dindo yo. Oke. Wis, aku ora. Wah, dasar teko anu, jadi teko. Ora, lu ulo iki yo.
Sampun lihat. Iki manuk to. Asu kowe. Ampun aku aja Drun. Kae lho, mana ijo, iwake lemu Drun, iwake lemu. Iya, ampun Drun. Manuk kuning ae Drun, Wonge cendhik lemu Drun, isa Joko Drun, dhisik ku manuk kuning ae Drun. Ampun Drun, kae lho manuk ijo Drun. Drun, Dor. Dor. Aku mati, Drun. Ora mune. Moen. Dor. Abi. Ada beri batu. Ada beri batu. Dapat Drun.
kemah. Dawanganmu. Oi. Yakso. Yendo kwenda condro. Yendo gede. Ukur. Orang itu kawan sumbar. Terus wae bisa kali. Mangkeku sumbar wae sudah pasar. Wajahmu wajah kegeden sumbar sing nyoto ae kowe apa aku sing bakal mati la Tampani Jaya Kawijaya goceng aduh Buka.